Dereng kemawon kula mlebet wonten ing desa Pralangan, kula sampun dipun papak Buntara. Menika kadangipun kadange Sri Guntari. Nggih. Saban yo tesih ing napa kok Buntari boten ate sowan wonten ing kapanewon kepengin. Iya. Jebul Nyai Buntari kepengin mandiri piyambak. Dadi cetha yen Sri Guntari kuwi sediane kepengin bali lho. Nggih. Monggo Purbawasesa ndak pasrahke Sindang Sakloro. Aku sedaya menika kala wau sampun kula tindakaken kalian Ki Lurah Kembang. Nanging sedaya menika dipun alang-alangi dening Buntara adinipun Ki Lurah Pralangan. Sabanjure Banjure menika Sulayan. nggih ndadekake peperangan. Nggih. Tundune peperangan kula lan sedherek lurah menika kasuran yuda. Dadi lurah saka ing kapanewon dingin padha kalah. Cetha Lurah Sri Guntari kuwi wis nyas marang aku. Sawijining pengayoman ana ing kapanewon dingin sing duwe panguwasa. Paribasane wis diwadonake Lurah Wadon Sri Guntari. Lurah Kembang, Lurah Candi titip kapanewon tak jangkae dhewe. Siramu Sakloro nyandhek anggonku kepengin magut ana ing Pralangan. Dipun pangapunten saderengipun jimbun. Menawi panjenengan piyambak ingkang dumengkar wonten saking Palenggan menika saru dinalu. Mbok bilih mangke mangertosi dening para kawula wonten ing penewon Bedhiri. Jul kapiye manut pangegungmu Lurah Kembang? Yen ora aku dhewe teng Jumangkah. Kula kok mboten nyas dumateng ing penewu samba guna menika mboten. Ya. Tasih wonten jago ingkang saged ngadepi Nyai Buntari. Jagone sapa nyataning sliramu saklorone sing tak percaya? Kudu bisa mikut Sri Guntari wae ora bisa. Kok iso ana jago iki jago sapa? Monggo kabeh lurah-lurah ing Brang Kidul wis ora ana sing wagang. Nandingi kridane si Guntara kadange Sri Guntari. Jago sing dereng maju wonten ing kalaga menika mboten lurah. Nanging Mudin. Ora lurah Nggih. Mudin. Kula mireng kabar menawi biasane Mudin mulaan niku saben dinten tindak wonten ing Pralangan. Dikon niku kajatan undangan mbok menawi saged ngripih Nyai Buntari. Kakang Mudin bagian saka mulaan. Nggih. Wah iya. Kok nganti kalih piyam. Monggo Kakang Mudin kuwi cegah. Yen Srawung lan Lurah Sri Guntari kuwi pindaning sedulur. Ah, ngoten. Heeh. Ya. Ya, matur nuwun. Dening wis caos timut. Durung wae aku kelakon magut ana ing satengahing Palagan, kowe wis arsa ngemutake lan aku. Nek kaya mangkono, aja wegah ingkang elang utusan lan lurah supaya nglarapake Mudin hakim saka ing lurahan. Sekaten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, monggo Kakang Mudin. Monggo. Waalaikumsalam. Nuwun sewu Kanjeng Menek. Nggih, Kakang Mudin. Sambet kalian rawuhipun Ki Lurah Kembang wonten ing dusun kula wonten ing Ulangan. Damel kageting ati kula. Lajeng wigatosipun menapa Kanjeng? Nggih, pangapuntenipun Kakang Mudin. Menawi nggih kula mijilan panjenengan ndadosaken kejeting penggalih. Ning lugunipun ngantos kula mijilan panjenengan minggah wonten ing pendhapi kapenewon. Niku yektosipun pancen wonten wigatos. Ngaten. Nggih. Wigatosipun menika sambet kalian perkawis wedal sak mangke rak saking kathahipun para desa-madesa ingkang sami sedekah bumi. Nembe kemawon kula wonten ing dusun pundi Wotiang. Wotiang. Mojo Agung tanduk daki-daki dumadakan
wonten rawon. Lah kaget to kula. Ngaten. Layak saiki tanduk saiki beda lan 2 taun sing kepungkur. Mulaan dugi mriki dugi Jati Lawang. Kok jajan Wotiang niku wajite akeh. Lah nggih, mila kula niki gumun. Nggih. Nek 2 taun kepungkur niku padarane dereng blenduk. Ning samangke kok kados blenduk, kados semar. Lho kathahipun arta ingkang sami paring wajib. Sasampune dados mudin benten. Nggih benten, nggih. Nggih Ki Lurah Candi nggih. Iki kembang iki jan. Nggih, gojek sawetawis Kakang. Krana pun dangu mboten ati kepanggih. Niki ngeten jlentreng perkawis ngantos esuk kula nimbali dhateng panjenengan minggah wonten ing pendapi. Niku rak kapenewon bedingin nembe kisruh. Kisruh. Nggih. Lajeng ingkang damel kisruh nika sinten Kanjeng Penewon? Kisruhipun kapenewon niku boten krana sinten-sinten. Kejawi namung lurah wadon Desa Plalangan. Oh, Plalangan ler desa kula. Nggih. Ki Buntari Nyi Buntari. Lho wong wanita kok damel kisruh. Lah niku rak sebabipun ngeten. Saben-saben ing kapenewon menika dipun wontenaken musyawarah. Lurah Kembang Candi, Dong Dendeng Morwatu sami ngrembak ing bab tata kaprajan ngenani wewangunan lan liya-liyane. Ning sing boten nate katon niku Lurah Sri Buntari. Jebul samunipun kula utusan Lurah Kembang kalih Candi dumugi ing Plalangan, dereng kemawon dugi Plalangan pun dipun cegat kalih kadange Sri Buntara. Jarene piyambakipun kepengin ngwalake saka ing kapenewon. Lho, mboten niku lak mboten leres. Nek ana perkara kuwi kudu dirembuk. Yen nyatane kepengin mandireng niku kudu dimusyawarahake. Ora kados ngeten iki. Lek ngeten to, Kan? Leres sedaya atur panjenengan namung kemawon. Kula menawi ingkang supados maju gripeh dhateng Ki Buntari kula niku pun boten payu. Jalaran kula mun wong tuwa. Nggih Buntari niku nadyan wong wadon petinggi kawatak wanita sing disenengi bocah lanang sing barek bagus Kanjeng. Mila kula mijilan panjenengan menika merga modern sing sugih daya weweka lan cara. Pindhane panjenengan wonten ing kapenewon bedingen menika rak parampara. Sing ngerti sadurunge winarat. Mula kula nyuwun ego pratikelipun pamrayoginipun kados pundi murih kapenewon bedingen sarta Desa Plalangan niku mboten kurang ingkang kelajeng-lajeng. Ngaten, matur sembah. Manut pamrayogi kula, Nyai Buntari menika kedah enten wong lanang topiai bagus ingkang supados ngripih dhateng Nyai Buntari. Piyambakipun badhe luluh penggalihe saya-saya sing diluru niku mesti bocah nom barek mengko dijak. Nuwun sewu, Kakang. Pripun? Ing atase Lurah Kembang Lurah Candi niki nggih lurah anyar-anyaran lurah nom-noman. Ya isih bagus. Ning nyatane ora ditampa ning malah nduduk nuwahken padedan. Lho, pripun? Niki pun loyo bentuke kaya Kok loyo? Mas kula niki wong wedok lak seneng kalih kula. ngaten. Pangapuntenipun ngeten Pripun? Durung ngantos pinanggih kalian Buntari. Kula pun petanggih kalian adinipun ingkang nami Buntara. Lah niku Pinanggih kalih kula nami saking rumah kula. katut nek barek katuran pres. Nggih nggih kados pundi Kakang? Rumiyin kula nate cedhak wonten ing bedingen mirunggan dhateng panjenengane. Nggih. Dumadaan pinanggih dhateng ingkang putra kekalih. Kemutan Joko Lulus Lurah Joko Tingking. mbok bilih kira minangka kagem sarana supados dados ranté mas mikut dhateng Nyi Buntari pripun cobi. Nuwun sewu, Kang. Joko Lulus Joko Tingking menika taksih timo. Nggih. Menawi to kagem ranté mas menika manut pamanggih kula kok dereng kuwi. Kula wonten wingkingipun ampun kuatos. Mbok bilih ing manggenipun
wonten menapa menapanipun ingkang putra kekalih kula ingkang tanggel jawab Kanjeng Menewu. Napa saestu? Oh nggih. Awit putra kula kekalih menika ingkang kula gadhang-gadhang samangsa ing mungkin iku kula lengser saking Kapenewon. Nggih Jaka Lulut dalah linting menika ingkang badhe linting Kapenewon ing Bedhingen. Pitados kemawon dhateng. Oh ngaten nggih. Nek ngaten matur nuwun pangigihipun. Lurah Kandi kedhak ning kasatriyan timbalan putraku ya. Timbalan. Mugi-mugi kemawon kanthi sarana Jaka Lulut linting. Lurah Sri Bundari saged. Kene-kene. Kakang Lurah Kembang Candilan panjenengan Kakang Mungkin. Menika Jaka Lulut dalah Jaka Klinting. Putra kula sinaosa taksih alit utawi taksih timur ning katon Bregas Gagah Bagus Kurpideksa. Jaka Lulut lan sliramu Jaka Klinting. Paring jawab. Kaget Rama Piji ana ing Kapenewon. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Estunipun wonten wigatosan napa to? Ngantos panjenengan paring dawuh kula lan si Adi Klinting kang supados marak sowan wonten ing ngarsa panjenengan Kanjeng. Rama Miji lan sliramu kuwi pancen ana wigati magepokan katentremaning Kapenewon. Iki mau lagi padha ngopo? Nuwun sewu Kanjeng Rama. Kula lan Adi Klinting nembe kemawon olah bilaraga kanthi kaparajulitan. Apa bener? Kula lan Kakang Jaka Lulut menika olah kapajon kasastran kapanditan. Ya kuwi sing Rama kersakake. Gegulango ilmu ing bab tata kaprajan kapanditan kabrahmanan sarta ing kasusastran. Merga sliramu saklorone sing Rama gegadang lan gegala. Besok lamun ulama wis lengser, sliramu saklorone sing bakal Rama lintiri Kapenewon ing Bedhingen. Mula aja kendhat-kendhat nggonmu padha sinau. Ngene ya. Sliramu tak piji kuwi merga kajumbana aturing Kakang Mudin Bakir. Katentremaning Kapenewon ing Bedhingen bisa kasapih lan kawujud kuwi krana sliramu. Dimen ora tumbangsa, mengko ben didhawuhi Kakang Mudin Bakir saka ing Wulangan. Kakang Mudin, parandene menika putra kula kekalih sampun sowan ngabiyakara, monggo mandangu piyambak lan monggo mandhawi. Lelah panjenengan Kanjeng Menewu Bedhingen. Sangga Bono badhe kula estakaken. Monggo. Ngaten nggih, Mas. Sambung kalih bale lane Nyi Buntari. Petinggi wonten ing Plalangan ingkang kasengkuyung dhateng kadangipun Buntara wedal sakmake mboten kersa sowan wonten ing Kapanewon. Lajeng panut pamanggih kula Nyai Buntari niku karepanipun niku wong lanang sing barek-barek. Niku nuwun sewu lho, mboten kedah careng mboten. Namung kangge napa menika? Pamilut. Pamilut. Rantai Mas. Kagem rantai Mas. Pramila kula ingkang badhe nderekaken dhateng panjenengan sami kekalihipun. Menawi wonten menapa-menapanipun kula ingkang tanggel jawab wonten wingking nggih Mas. Kados mekaten, Dok. Menawi mekaten kula namung badhe ngestakaken dawuh panjenengan kang supados marak wonten ing Plalangan ngripih kalih petinggi Plalangan kasupados purun marak sowan wonten Kapenewon Bedhingen. Kadan monggo. Ya, yen kaya sampono tuga-tuga sing ati-ati padha prayitna. Kono-kono nderekake Kakang Mudin Bakir, nggonmu padha ngripih Lurah Sri Guntari ana ing Plalangan. Nah, Mekaten pareng kula nyuwun pamit. ya, kono-kono tindake. Monggo Kakang Parangun sawanipun. pamit saha nyuwun tambahi pangestu Kanjeng Menewu sangga. Mugi-mugi kasumbahan lan kajujuran. Assalamualaikum
Kakang Lurah Jombang, Lurah Candi, aja wegah ing kangelan. Tindakke kewajiban panjenengan nderek ngepi kapenewon ing dingin. Kados ngaten. Monggo iswaran kula barang. Dirati inteni yen ora ana nrimane petinggi kembang yen perlu saha gono supaya ngadepi Guntara tak ngono yen ora kleru putrane Penewu Sanggabwana Bener ora klek. wah Kosok baline. Yen ra kleru, kowe sedulure lurah Plalangan yo Lurah Guntari. bener iki jegre Plalangan Guntara kae carik cilik ning ngampo carik Plalangan Bayan Mudin oh kau keuangan iki petengan wah Beneran Kang Mas. Sing cilik kae carik. carik Tak kira pulpene carik. lho pulpen kok semene iku wonge sepira Iku kowe nyanyi. nye Aja ngledek. aja ngledek ora ngledek mayang ngledek banjur sapa jenengmu Diwanoke aku Joko Klinting Joko Lulut. Joko Lulut lan kowe Joko Klinting. Yen kowe kaprungu pradule petinggi kembang sing wis deloser ngadepi wong Plalangan, ya ora? Yen perlu wong tuamu sing ngadepi Guntara. Guntara. Aku wis krungu kabar. Mula saka kuwi, Yo. teko nang Plalangan kene, aku mau kepengin ketemu kelawan sedulurmu ya Lurah Guntari. Kepengin ngripih Mbak Yumu Guntari ben supaya gelem marak sowan ana ing kapenan bedingin. Ngene, ora perlu kowe ketemu karo Mbak Yu Sri Guntari. Ibarat sego wis dadi bubur, nyabrang wis teko tengah-tengah. Bali klebus luwih becik bacut. Ra ngono? Kabeh disengkuyung golong gilike carik bayan kami tuwa kepengin ngwalake pranatan saka ing kapenengon bedingin. Mula antarane bedingin kelawan Plalangan yen perlu pemerintahane tak gotong ana ing Plalangan. Oh, ini ya Guntara. Piye? Tak celuk kanthi banget ora usah digacotke anggone Mbak Yumu Guntari maju. Mula dina iki sowan ana ing panewon bedingin. Mbak Yuku Sri Guntari ngantek kukut jagat iki ora bakal sowan. Jalaran apa? Katimbang direhke luwih becik ngerehke yen perlu Sanggabwana kuwi dadi rerehane Mbak Yu Sri Guntari. Lah ngono. Cetane Mbak Yumu Guntari kuwi mbalela. Bener. Guntara, Piye? apa kabeh kuwi mau wis dipikir? Merga apa? Tembung balelo kuwi Bener. ditulis kanthi aksara apa wae. Unine wengis lan kejem. Sing menang bakal ringkih. Apa meneh sing kalah bakal tumpes tapes ludes kales kang tanpa tilas. Mula saka kuwi. Sepisan meneh aku njaluk tulung kawan kowe kang supaya ngripih sedulurmu yo Lurah Guntari ben gelem marak sowan ana ing kapenan bedingin. Ngarep aku wis bloko. Wong-wong golong gilike wong desa Plalangan lan kiwa tengene petinggi-petinggi saka Brangetan iki wis nyawiji. Ora ketang carik gawane gede, bayan kae ya wis duweni kasekten. Yen kowe wedi ngadepi Guntara, kowe bali. Yen perlu wong tuamu supaya ngadepi Guntara jeger Plalangan. Guntara, Iya Joko Lulut. ya aku gelem bali ana ing kapenan bedingin. Nanging yen to baliku wis barengi nyowanke sedulurmu Guntari. Ora perlu kowe nggawa swane Mbak Yu Sri Guntari. Kowe kok nglangkai jangkai Guntara, aku nyembah lamakan. Rawe-rawe Mati. Sing hati-hati Kang Mas. Piye?
landhepe bedama wis padha mlayu. Ora perlu dadak kesuwen, bujung. Yen to awake dhewe mbacut ngadepi Buntara. Sengara kalakan bakal entuk kemenangan. Iki ngene wae. Kepiye, Kang? Gunake sarana kanggo nglabuhi Buntara. Padha sewang-sewangan. Sewang-sewangan. Aku tak munggah nang wit gedhe kae. Ben ora dimengerti lawan Mas. Sing hati-hati, Kang Mas. Kisinan ngadepi perangane Sarekat Bayan Carik kami tuwa saka desa Plalangan. Nanging kowe ora ngerti. Watake Joko Lulut kae coba sawang menek ning dhuwur wit kang gedhe kae. Saka rumangsane yen aku lan kowe iki kabeh ning ngisor bakal digruduk watu sing semono gedhe-gedhe ngerti kok. Nggih. Aku ning kene mbutuhake sanjataku. Tarik. Wah, ngene. Oh iya. Iki sing jemparing aku apa kowe? Sampean. Aku. Ya gini ki rawani. Kula mboten wani. Rapale biasane kok apa, Bu? Mboten titis kula. Ora titis. Titismu jemparing apa? Jembaring ledek. Iya. Sorry. Pelu. Sorry. Kleru, sorry tadi. Ciat. Nini, omongane banter. Ning jemparing mate ya. Arep nyumbari Carik Plalangan. Sing kanggo kekuatan apa, Joko Lulut? Mati redep, bali. Kanggo pangeling-eling anak putu merga Joko Lulut tumekaning pati dipanah karo Buntara adine Buntari. Papan kene besuke Katelao Desa Kolutan. Rai wedal sak mangke kadang panjenengan sampun gening pati krana saka pakartine Buntara pramila nak Mas. Nggih, ora apa-apa jalaran kagem gayuh marang kautamaning urip ing mangkenipun. Nun sewu tak aturi pirsa. Kagem saged mlebu wonten ing desa Plalangan. Ing mangkenipun kedah panjenengan lamur laku dodolan blimbing nggih nak Mas. Sadian blimbing. Heeh, ing mangkenipun saged pinanggih kalih Nyi Buntari. Monggo sewang-sewang. Kula rantos. Kok menawa ning isor wit kene ana angin. Panase ora pati yo. Kaya ora ana bakul es dawet apa liwat kene. Kowe gak pesen no? Aku ora pesen. Ora pesen es. Ora ono. Lah mulai ra ono rek. Kok kan pesen apa? Delivery jaman apa iki? Kok ya ora ana ning sisih kene warung. Ana warung tak yo mampir. Ya luwe barang ya Kang. Iya. Yen perkara kowe ngelak gampang. Iki duit tok. Oh. Duit ora. Persiapan. Persiapan. Aku ora nggo duit. Ora perlu kowe kuwatir nek nganggo duit.
iki duit. Oke, Iki Mas. duit, iki uang. Bimbing, monggo lho. Bimbinge kempronyos. Kebeneran ngono bakal bimbing. Lek mandek lek. Anak brimbing. Dodolan apa? Blimbing. Bimbing. Coba kene. Bimbinge gede-gede. Coba jajal. Lagi ora? Coba jajal. Lagi apa ora? Hei. Lagi. Mangan sing alon-alon rek arek. Ora kaya dijak gentenan. Iki apa iki? Kene. Ulu aja lepeh. Hei. Gedene gede kene. Iki mau semene bukan kabeh piye? Goblok. Rasane pahit rek. Alah didodol aku ngomong pahit kowe. Bisa ngomong lagi metek. Lagi lemete. Lagi lek ku metik, bimbing kempronyos ngene arek ngomong Eh, ketut. tak icipi ora enak, tak balekno ae. Sito iki piro, Sito? Siji piro? Sijine 2000 ae. Sebut iki mau. 1000 sira, 1000. Heh? 1000 Entuk untuk 1000. kotak. Iki wis mbok cokot arek. 2000 ya kudune ya iki mbok tuku. Bayar. Jare rasane pahit. Yen pahite bimbing ora pati apa-apa. Yen pahite uripmu iki lho sing repot. Kowe ora bisa bimbing. Lepeh. Balekno. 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 Wis kalong separo. Wes. Iki lho wis Ini yen kowe ora trimo, yen ora trimo, Mboten trimo niki mbok. yen bimbingmu tatu. Kuwi 2000. Tak tuku 1 miliar. Untuk ora? 1 miliar. Sakmene ya. Iya. Ning sak kebune pira hektar? Kebune nggih kalah, Den. Lah yen entuk 1 miliar tak tuku. Sak kebune. Estu niku, Den. Iya. Yen ora entuk 1 miliar, Piro? jamku iki Jamem piro regane rek arek? 10.000. Nggih mboten. Ora yen entuk supaya tak tuku. Nanging ora 2000. Tak ngono. Nggih. Ya, pinten 1000 ngono apa, Bu? 1000 aku tak dingake aku. Niki kulane lho tebih. Teng ndi nek Kulane teng Juwono. Lah niki ndak asam balen niku daya. setan kowe. Jebul Joko Pitik. Nylamur laku. Nyamar. Etok-etok dodol blimbing lho utek kemrem blondol ngono kowe. Kok atusi Iman-iman. aja entuk mlayu. Bimbinge kuatna lho, parah. Bare kecot kok. Joko Linding. Segurumu wis mati. Yen kowe bacut kepengin gawa swani Mbak Yusri Guntari, semoro bisa mlaku. Tak ngakoni nganggo cara apa wae. Iya. Aja pisan-pisan ngadepi wong pelalangan. Aku wis cincing-cincing lebus. Ayo Arepmu bacut. Mati ora lakoni. oh, mati tenan. Rambung iye. Menenge tak walesi. Ayo. Bimbing ora balik nang muncul dasem kowe. Ayo, iki lho musuh. Waduh. Pilono. Ajar. Cekli. Kowe nalika sumpah yen kowe bali kok entengke pati. Mula Linding rasake. Ngono sumbare. Yo rek yo sumbare banter. Tidak. Urip. Sing urip ndi? Sing urip ndi? Lho kok mati kok. Iku tombole kok. Aja remote nek. Ayo, bali ning pelalangan.
ora dheweke dodol blimbing. Besok papan kene rame-ramene jaman Katelao Desa Blimbing.